prajurit penjiring negari. Prajurit kesatria yang sami ke prajurit dan. Nangi ke pusok, tak paringan ke marang sirap. Menanyakan kulu pada panggilan Kang Mas Prabu Anusopati, pada kulu pancing sakit taman, Baboji. Prajo kok, iyo bang, iyo. Sedane sapa? Sedanipun Sudarmo Rama Prabu Sri
sing jalan. Tojoyo. Nek panjen kuwi kang jalari kowe tinemu lanak. Iki padha tanggep timbang. Rikala patine Sudarmaku ya wong tuaku. Rama aku tunggul ametu. Sopo kang nyedani? Ora liya ya wong tuamu Rama Prabu Ken Arok. Jenenge Pangeran Sekar. Iki tanggep pas. Wes timbang nek pan kaya ngono kekarepan. Sah napang iki. Kasane kowe kondo wis kuruk. Nek aku mateni Ken Arok mergo bapakku sing mateni bapakku. Saiki aku. Aku yo nuntut. Mati Sudarma. Mergo sapa? Hei, aduh sobat. Tojoy. Lelakon iki ora bakal rampung. Mergo turune Ken Arok isih urip. Matine wong tuaku sapa? Nek pawatamu pas. Iki podo. Aku yang nuntut patine wong tuaku. Tojoyo. Apa-apa. Ojo gampang kowe ngucap sing kaya ngono pengarepane Anusapati. Pertama. Nek pancen kaya wal nggon pas bulan lanaku sing ana mung musuh lan musuh. Mbak. Eh Tojoy. Kowe wani lan Anusapati. Apa sing kok nggo kekuatan iki Tojoy? Look! Dimas Tohjoyo. Paling ada kendaraan. Nek pancen bener kue ngersak ke palenggan ing Singosari Mongko. Tak pulang ke. Nangis. Kiai Margapati balik ke rotan pun kakang, Kiai. Aku menyusul ke orang mendem kamu ben. Aku ora milik palungguhan, nang milik sirahku kepludung imbawan kene. Oh. Ngono Sulukan. Yo. Tojoy. Nek panjen kaya ngekarpan. Ayo. Turune Ken Arok. Opaku sing dadi sultan pantau. Thank you.
Sopati. Walu turulan kabeh wae. Nggih. Om lain negara siko sae. Yo patine. Sang Sopati. Aku turun Rama Prabu Ken Arok. Deng menang sesuai negara siko sae. Kanthi jejuluk para pamtok soyo. Besok kapan aku bisa bales sosro wilangan kawat Prabu Anusapa. Kulo Dimas, lan sekabeng pro prajurit. Kowe kabeh pinongko dadi pasuksen. Aku bakal sumpah. Aku ora bakal ngancikake sikil kowe Praja Singasari yen aku tung longgo geteng Tojoyo. Goodness.
Kusumaning Ayu Brodo Dewi. Pantru. Sowan kula wonten ing Taman Kaputren. Kula namung badhe caos kabar lelayu. Sapa sing temekaning pati Walutru? Inggih sedo. Garwa panjenengan meso ngateleng. Ngantos sak priki menika kula mboten nate ngapusi babar pisan. Sopo sing wis mati nika? Inggih mejahi meso ngateleng. Menika ratu ing Singasari nggih Prabu Anata Jaya. Ya, mati niku sampun dadi wajibe wong urip. Wong urip niku bakal mati. Dene pati ingkang garwa meso ngadreng menika dianggep sampun wani peratan ing Singasari. Mboten cocok yen toh Jaya dadi ratu ing Singasari. Walukon. Nggih. Gampang kowe kandha sing kaya ngono. Aku ora ngrasake dadi aku. Aku wanita sing tresno karo garwa. Duweni putra sing timur-timur. Saiki ditinggal setu lan garwane. Sapa pawongane sing ora keloro-loro atine wae. Perkara sedane meso ngateleng menika ya dipikirne aja banget-banget. Mboten ketak sampe duwe anak isih cilik. Sampe niku isih enom. Duwe rupa sing ayu, isih ana wong lanang sing saguh dadi gantine meso ngateleng. Piye tembungmu? Beteng cetok ora cetok mesti kok karepke sampean iki isih enom tur duwe rupa sing ayu isih ana wong lanang sing gelem dadi gantine meso wong lanang dadi ana pawongan sing tresno karo aku nggih sapa pawongane wae sing seneng karo sampean iku piyayi boten adoh saking mriki. Ora adoh saka kene. Nggih. Ora mangerteni. Boten wonten mek namung kejai kula piyambak. Kuwi. Kula ngertos. Sampeyan ketoke gumuyu ning kebak ing pangina. Rupane Walutru elek. Kene kowe dasare ya tuwe. Nek karo wong wedon iki tetep sayang. Lho masane iki wis tuwa. Lho kok isih tresno karo wong wadon. Sing dipikir aja tuwane dong. Lah sing kudune tak pikir apane? Rak jamune. Jamune. Yo iya to. Jamu apa? Kuku gimana? Lho, tak kandhani ya Walutru. Nggih. Kok jamune ana sedina kaping 7. Yen wis tuwa, ya tetep ora iso apa-apa. Sampeyan jenggapah kalian kula. Sampeyan nantang ngajak pirang dina? Nggih. Sajake kok sembrono ya. Aja mlekok sampeyan.
adimu tak jarak pisan. Pangkatku musak demang walutru dino iki keparak ratu karo Singosari. Segera mawas diri ku ya kowe. Lho kowe sak demang arep tresno karo garwane Kang Mas Maesu wong ateleng. Lanang wedok kuwi bedane adoh. Wong wedok kuwi tau pamake kok wong dagang suruh. Ya terus? Ora payu saya suwe-suwe alom. Nek wong pindane linggis ora payu nek saya kira piye yo kira-kira ayune tumpo untung Yeah.
aku ora kudu nekat. Arep tumindak apa kowe Walutur? Nantang kowe. Aku ora sudi kowe. Aku mau. Rupane kaya bekecot ya ngono kuwi. Bekecot sekilnya nggeru patang ebu. Menika lek gak ngabdi dipun jawa-jawa di remet bokonge. Dadi abdimu diremet bokonge. Dijual jawa. Oh, aja nyalano aku. Lho kok ngaten? Saleh abdimu ayu. Bagong. Truh. Meso. Ya kene kok kowe sugih kendel bondo wani. Wani ngrayah sarandhuning badaning garwa. Hah? Apa kowe kira eling? Tuh. Mbok yo kowe ki eling. Yo. Biyen kowe ki sapa? Biyen kowe ki wong desa? Yo. Saben dinane urip murekoso. Paribasane sedina mangan, rong dina ora mangan. Nanging barang kapundhut abdi Yayi Tohjaya. Kowe gembelo sirahmu. Sing ora dalane kok liwati. Mbok ya kowe iki eling. Biyen kowe iki sapa? Meso ngaten. Kowe aja nyalahke aku ning salah ana awakmu dhewe. Ya gene kok ngono. Kowe nak orang ngerti tak wene ngerti. Nak kowe karo Anusapati kuwi cara tembung desa iki dulur asu. Ya, tunggal ibu ning siji bapak. Nek nak kowe karo Tohjaya iki dulur pancer mergo tunggal bapak siji ibu mergo apa? Kowe ana kendhes bapakmu kenara. Lho kok mbok kelani Tohjaya oleh Anusapati? Nek kowe mbuka sejarah perkara kuwi, ya. Pancen tak akon. Ha kok ngerti kowe? Nanging ngerti Walutru. Ya. Jeneng manungsa kuwi kudu duwe pilah-pilah. Ya. Endi sing luput, endi sing bener. Najan to kuwi sedulur tunggal wedel. Ya. Nanging yen kuwi luput, jeneng manungsa urip kuwi diadek-adek ora bakal tak bilani. Nanging najan to kuwi wong liya braya basane yen kuwi bener tetep pak benerake najan to Yayi Tohjaya kuwi sedulurku nanging tumindak wis luput aku ora bakal sabil puluh-puluh kuwi kowe puluh-puluh kuwi kowe coba ya. Yen kowe ora mungkih perkara sing wis dumadi ing Praja Singasari tetep tentrem ayem jalanan menungso sing kaya kowe sing wis mungkih perkaraku sing ilang jati dirine iki kowe. Ateges kowe anak orang rumah sani bodho dipinterno cilik digedhekno sing gedhekno kowe sing pinter kowe apa Supati apa tulung metu ora iso ning sing pinter kowe iki narok lho nek kowe gelem nalar sing sehat nalar sejam kudu sabar karo bapakmu cukup. Bapakmu iki mati. Semateni asuwat lho kok eloni. Aku ora perkara mati lan uripe wong tuaku. Aku njejegake adil ya. Marang sing luput tetep tak luputake. Sing bener tetep tak eloni. Anusapati kuwi wong sing pemburu lan penjajah. Anusapati mateni karo bareng prati pateni negarane dipek Anusapati apa ora bener kuwi perkara kuwi yen kabeh iku mau dibacutke tetep ana tundan turutan ora bakal ana kerampungane mula sangka kuwi Walutru reh ning kowe suwani jamah marang garwa aku Cibrojo duwe kowe tetep petung kawan nak ngono saiki kowe aku ditentokno banar sepate bareng Tohjaya Senapati yo. Tiada tempat yang
Selimut tahu iki apa tahu iki? Ono budho. Ya kowe setan, kowe leres. Malu tu, kau yang malu.
manungsa sing panjenengane kunes. Sakat iki yen tuwa isih urip tak anggap jagat ora utuh. Yo, saiki kowe kena tok tangan banting sikil nanging lali-lali dene lengo. Yen besok kowe ditiwa yaning wong saka kowe tak tagih kaya utang walutru, walutru. Sudarmamu kang andar beni negara ing Singosari bisa nyokrawati bau dendok ngayomi kawula sak itu ning uripmu kadarang-darang mergo kowe tinilar marang bapa biyomu sing njalari paman Nirata Prabu Tohjaya iki dina dijangkung marang dewan. Kowe durung nganti ketemu karo Prabu Tohjaya, kowe kesrimpung barisaning prajurit. Mula yo, Kir, sabar sawetara. Wektu mengko kang nentokake. Nanging ana syarat sarana. Yen kowe kepen njaluk baline negara ing Singasari. Waton kowe bisa kedunungan Kiai Margapati utawa Kiai Gandrik. Dunungipun mboten pundi nggih, Mas? Ari Singosari. Singosari. Iya. Pangestu. Rindik sono kinitik. Bareng andharke kowe bisa marsasa wirange wong tuamu. Patul kedhungan iki gandrik. Nggih. Aku wong tuwa. Harus tuku kang kumanduk mangga bisa kasembatan sejolan niat boleh